Tuhan lagi kok 5.000. Ora apa-apa. Siji. Loh, lagi ya. Loh. Iya, foto iki. Oh, entuk nek. Rakyat kok. Loh, iku ora apa-apa sampeyan berake. Loh, 40. Pun 600 iki. Ngene, derek kira terus luar iki. Sopo iki tambah sama seneng yo iki sing ngene. Omongan-omongan sapa sing dikul duit dikorasa, sesuk dikejar polisi. Duit sing jauh marto. Ora wes cukup. Matung kula. Cukup. Sesuk dikejar polisi. Tapi selesai matung. Ngene. Nah, dikejar polisi lho. Polisi lho. Ya, aku ora terus kok. Bu, niki kula duwe mangke-mangke nggih. Satu-satu. Petik roto. Kena kaya tutungan. Es buah. Apa nek cetrek kok? Oke, wis cetrek. Nah, wis kabeh yo, roto kabeh wis. Ya aku Pak Di. Oh! Iki ana tunggale nek. Amin amin. Amin. Alhamdulillah. Ya, terus ya. Aslinya situ tahu. Dah Sumarti. Bangun. Pantun. Ibu Sumarti. Ada roti di atas sumur. Mbak Sumarti muga-muga panjang umur. Amin lho, Mbak. Amin. Nek tekan pantun terus. Nyelot gede lah. Iya, matur sukarun ya. Indonesia iki 150.000. Nah, nek gateng kowe ora apa-apa. Ya kantor iki kan bae. Oh, nek kowe Korea gelem kowe. Masih dong. Kantor ya. Iya. Ya. Ya. Ora ono ngene. Ora ono ngene. Iya. Iya kata-katane. Manut jenengan ki mawon jenengan pantun monggo. Oh pas ki mawon. Pun Mbak sinar mle. Aku sane driwono nah aku sane driwono nah. Baik. Ah baik. Ah mboten sangoten lho Mbak Gathoke ten mriki Mbak. Mbak iki sabar ya. Bulon gendera pecah. Respon akan terapkan berbagi siap soko kumpul oleh rakyat alun-alun monggo dina iki kowe kabeh kudu siap anggonan puteran iki aku sing baru kangen kudu akeh iki coba kan dina iki tak pasake lare Ora tamtomo Siyogo Makari Nestio Sanjoto Lumaksono Mahkito Kito Tandyo